แตกปอดเจอแล้วจับโต๊ะใส่ที่โต๊ะมาเลปูสวักกรลบวาเซ่ว้าเนียงดีอย่างนี้บวาเซ่สวักเกงสยามบวาเซ่จูมปาลากิสามารถจางงานยูทูบสุขสุขเซ่Jumpa lagi. Selamat pengarit. Wah, muasa deh. Jagal yo, jagalan. Proses iris-iris daging, Bos. Wah, sudah gani. Ngene pakai bayaran yo, Dek. Bayaran. Wah, tukange sampahmu. Oh, saya urung, Dek. Urung lah. Buat iki kalah. Ora apa-apa. Masuk lah alon-alon jadi proses ngurung apal caranya ngurung apal wah kusuk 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 di bagian siapa gue? Di panitiane wah wah wargane yang lagi pecel-pecel daging gue deh kenapa gak melu-melu pecel deh biasa deh gambare iku dewe dewe iku gambare ya celo. Ku gambare go dewe. Prosesi metali daging bos iki yo apa iki bau sampe ngono tok e lah. Mulih kono aja le ngepeng-ngepeng nggon iki. Iya kuwi hiburan seberang ana daging ra tracak. Puasa. Oh. Golek iki le. Tenane iki blok. Iki lagi nek ngono to yo iki. Lah iya. Tegas sama orang tadi. Oh, alah, dede. Mau disah cek. Panitia cara santai. Cuma sanguci, sumpah ranting. Hah? Oh, sumpah juga sama teman lukok nih aku. Cerita nih. Oke, ibu-ibu masuk. Artisnya baru teko. Wah, siapa ini berundur siapa yang pengen buntutnya ya buntutnya itulah balak maksudnya rata gas makelepu suger lo bose prosesi lagi meteli daging hewan kurban bose yang berupa sapi wah gemel barisan hujan. Drodote nang kulon kono biasane. Biasane lho. Ibu-ibu lagi nyantai, mirsani melihat bos. Wah. Ya Allah. Yang prosesnya pagi tadi penyembelihannya di Masjid Al Firdaus Sawu Tambrat Tulungagung Jawa Timur bos. Maklepu suwager lo bos saya kalau mau menikahi diri bos saya tolong subscribe tekan tombol lonceng tekan komen dan like kita sama lebih biar channel YouTube Nepa Tujuh tambah berkembang kalau salah kata pak intinya mohon maaf beribu ribu maaf bos bahasa Iran dan bahasa Ari ini ini pendekar sakti ya iya dong Mbak Kakung wah juru poteng gambarnya juga dewe iya seker kan seker wah minumannya tah pucuk udutnya berandalan terus masuk ini iya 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 oh orang man belum
Mau kat biyan wong ngarap ndong iki. Iya iya wedhus nang kene wedhus. Geger dhewe-dhewe kan. Oh, sapi tok. Iya. Wis yo pesen aja kakek yo. Kemarin. Sapa? Kula ora kabeh menawa iku, Mas. Ya aku. Sing jelas belunge ora doyan, Dek. Buat tipe nunjuk, tay. Blotek. Tay. Yo bang ucup, ini gondol-gondol lagi nih bang ucup. Yo, apa nih? Ya lo. Siapa? Sikil. Ya sikil. Wah. Nanti deh, doain nanti. Wah, sapi. Sapi dewe. Yo. Lah jenenge wangi njolak njaluk. Pelo Pak, ndak. Kalau ulangmu sing utuh lho. Nih. Hai ulange. Weh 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 gone iki kuwi. Wacep bune dikumbah. Dikumbah he. Gambere digawa dhewe. Gambere anu. Loh, ndunge. Ndunge sing doyan. Belum ya iki. Dolane iki. Nggih tumbal. Iki tumbal. Iki wah, ustate jan deker-deker sing metekel iki. Wah. Nggih. Wah. Doyan, Mbah. Doyan ora? Belunge. Kene lho, Dek. Ikut-ikut nimbrung kene to lah. Ini tamu nih, lagi unak-unuk. Mak lepu seger dia, terdah siapa tadi hari itu mungkin. Gamanmu terdah sepora pengalah sak munu. Luwaan kau naik wes. Kelas tembok situ aku. Ngesak. Wah, malah resi. Wah, malah resi deh. Iki 5 kilo dhewe deh. 5 kilo dhewe. Ini mangke lo di nang iki panitiane kae nguwintik kae iki. Wah, nang-nang. Masuk juragan iki. Kene.